geger ngrebat kepanasan. Sopo kowe? Sedulur. Sing gedhe pangapuramu. Yen to kowe iki mono ora tepung lan sraung lawan aku. Aku ngerti sapa saktenaning kowe. Nanging yen to aku walaka, sapa sejatine pawan ning Cocok. Kowe gawe cekel ngrebat kepanasan. Yo kowe dadi tasak kala mangsaku. Kala foto kancing karo. Ayo. Kala elmo. Dadi tasak kala mangsaku. Paman Ciloko bolo-bolo. Lho, ngerti arek. Pancen boten krosen. Kula ngertos napa ingkang tumanduk marang panjenengan. Nanging rene menika dosa kula saking gayangan Salendra Bawana babane tumurun ana ing Arcapada. Yen to panjenengan ampun dados pepalangku. Monggo kula dipun paringi margi timenipun saged tumurun wonten ing Arcapada. Tembung kowe wis geger ana batu pasan. Lakon kowe tadi-tadi kala mangsaku. Paman, yen to panjenengan menika badhe ngresakaken nyawa kula. Monggo umpami panjenengan saged nanging yen to mboten saged ampun.
Tristan lan Purwosa kapaksa. Senajan kaya aku to kaya apa ing mengkoni bakal katempo Purwosari aku sing teko. Sejatine aku kepengin gawa rasa lan njaluk sabiyantu karo kowe-kowe kabeh. Gawa rasa rikala medyane ratu. Aku meminta ring Gusti kang karya jagat. Pindhane sesemek ron rasa mala bebantal boto sarembat aku manekon puji ing kono ana swara kang dumeling ing sajroning kuping kanthi wewentean swara kuwi ngandhakake Jaya Suna siramu bakal ana ngasta Bambang Cempuriting Adil ing Kabupaten Pandeglang. Lamun sliramu bisa hanggarwa putra putri saka Kraton Pajajaran ingkang nama Purwolarang. Prasasan sliramu kejut atimu. Nuwun sewu Kang. Menapa mboten kula niki mboten suda pangarunga. Nggih. Sasampunipun kula mirengaken atur panjenengan. Panjenengan dawuh kadang Adipati kang supados ngempal wonten ing Kadipaten Pandeglang. Nanging estunipun sedaya kadang Adipati kenging kula panjenengan nglamar lawan Purwolarang. Iya, Nuwun sewu Kang. kepiye Jaya Bang? Panjenengan ampun nginut dhateng kula. Mina kepiye? Purwolarang menika estunipun katresnanipun kula. Nanging wonten menapa? Sasampunipun kula mirengaken atur panjenengan. Panjenengan uga kenging nglamar putri kang ingkang nami Purwolarang Kang. Setane kowe uga tresna marang Menika leres Kang Mas. Menika leres Kang Mas. Kepiye Jaya Sendika? Semono ki kula. Kowe kepiye? Tembih saking awau langit tumuju wonten ing Pandeglang. Kula menika badhe ngajak tetimbangan kaliyan panjenengan. Awit panjenengan menika kadang sepuh kula. Iya. Menawi kula menika badhe minggah wonten ing Pajajaran. Nggih, badhe nglamar putra-putri saking Pajajaran. Lho, menika lak tunggal kartu Kang Mas. Sapa sing kok lamar lan sing tumanduk ana sajroning atimu Jaya Sendika? Ingkang putra-putri saking Pajajaran menika Purwolarang. Uga Purwolarang nggih. Katimbang sak mangkenipun panjenengan kalian kula benak sirah. Lah menika ora mboten sekecor. Awas. yen ngono aku njaluk sabiyantu kowe Jaya Lengkara. Nggih. Nuwun sewu Kang Mas Adipati. Menawi panjenengan sedaya menika sami ngersakake garwa salah sawijining putra-putrane Pajajaran arep nglamar Purwolarang. Iki aja dadi cengkak marang sedaya kadang Adipati. Mula sing tak jaluk padha bareng-bareng tumuju nang Pajajaran. Mengko yen to salah sawijining ditampa kudune liyane iki kudu iso
Aku bisa nutut tampon. Aku bisa mempuntoni aturmu Jayanegara. Kalamun aku lan Jaya Sentika lan Jayapati ki kadang yen to perkara wanita bentak sirah iki saru dilun kowe lan aku iki sedulur pindhane Ronsuro najan to beda bolak-balik yen gini ke padha rasane nggih yen kaya mengkon ayo padha samaktake abon panglamar ing pejajaran yen to aku katampa marang Purbalarang kowe lan kowe aja nganti srek atimu nggih semono kosok bali kula tinagwe bende dari minangka budale Wadyabala enggal saged oje wis ta jauh Soko Ngesti Sanjoto lumaksana marang kita Tanyo Kapiarsa swaranipun ingkang agung kangapuntenipun sana kula menika boten ateges tangguh lan panjenengan sedaya menika boten nanging pancen ing kalenggan menika kula dereng mangertosi sinten asma panjenengan sedaya menika lajeng wingking saking pundi yen kowe durung ngerti jenengku Sutik Baskara Adipati ana awu-awu langit Adipati saka awu langit Sutik Baskara lajeng ingkang awas Jayapati saka ingkang dipaten atas angin Adipati saking atas angin bener lajeng asma panjenengan menika Jayapati lajeng ingkang setunggalipun menika sinten menawi Sudya Mesta kula Jaya Suprana
saking Pandega. Ugi adipati Menika saking lho. Pandeglang Jaya Sukrana. Nggih. Tasih setunggal ingkang gagah gedhe. Oh, kula nggih. Dipun wanake kula Jaya Lengkara. Adipati Muda Taruna saka Purbalingga sing sugih bondo lan donya. Ugi kalebet adipati Bener. Taruna saka Purbalingga. Purbalingga. Ya. Nggih. Kula ngaturaken sugeng rahayu pinanggih kalian kula menika pepatih wonten ing Pejajaran Patih Ndara Putih asma kula. Patih ana Pajajaran. Kebenaran di. Iwas kebenaran. Nggih, kados pundi? Mas Patih. Sama sing jajaran Patih Ndara Putih. Karo Putih. Patih Doro Putih adoh saking ngawau langit tumuju ing Pajajaran. Mung kekarepan kula menika badhe nglamar ingkang putra-putri saking Pajajaran. Tebih saking awu langit tumuju wonten ing Pejajaran mung saperlu badhe nglamar ingkang putri wonten Menika leres nggih. Napa wonten putra-putri saking Pajajaran ingkang nami Purbalara? Kisana ingkang langgan menika pancen leres wonten ing Pejajaran menika wonten sawijining putri pengayoman ingkang nami Nah, lah kuwi kok. Cok nggih. Lah kuwi piye? lajeng sedaya menika menapa dados pangobongipun lan lamaripun panjenengan. Iki kabeh kadang-kadangku nunggal karep kepengin nglamar putra-putri saking Pajajaran. Tunggal karep badhe nglamar putri wonten ing Pejajaran. Nggih. Ngoten nggih Kisana. Nggih. Boten kula menika badhe nyandhet kekarepanipun panjenengan badhe Oh, nggih, matur nuwun, matur nuwun. wonten ing Pejajaran. Nggih. Nanging boten menawi panjenengan menika dereng mangertosi. Kula badhe atur awarta dhateng panjenengan. Oh, nggih. Nggih. Ing wekdal sak menika ing Pejajaran putri ingkang nami Purbalara menika sampun gadhahi piyantu kakung. Sampun gadhah pianun kakung. Menika leres. Wah. Ini apa? Kadosipun niku kados pundi? Apa? Menapa garwa kados nika? Ngaten nggih Kisana. Ingkang putri Purbalara menika sampun dikersakake piyantu kakung. Nanging ingkang ngersakake menika benten kaliyan Luso. Nanging ingkang ngersakake menika pun Betara. Betara utawa dewa? Muka. Menungso Mas. dijope karo Betara. Betara. Mungkal apa ora? Nggih mungkal. Sampeyan iku aja ngaya-ngaya. Adoh saka Pandega. Adrenging manah kepengin hanggarwa Purbalara. Sampeyan kok ngaya-ngaya kuwi. Betara kuwi entuk betari. Betari. Menungso uga entuk menungso. Menungso. Kira apa aturmu kaya ngono e? Ndara Putih. Nanging Kisana kalian menika kasunyatane pancen kados mekaten. Upami panjenengan sedaya menika badhe bebrayan, kok iya putri Endang Sulastri sanesipun Purbalarang ana ing Pejajaran. Purbalarang saged mboten saged. Lah. Saged kula suwun. Bener. Upama Bali ora karo putri Purbalarang, Nggih. upama panjenengan sedami Bali mboten Yen aku bali negaraku ora bebarengan kelawan Purbalara.